muncar tinan kakonan wonten ing Praja Pancawati Dendhalah punika ta Sang Prabu Rama Wijaya Widagda Lesmana ingkang rayi kadhep dening Adipati Sugriwa kadhep dening Risang Narapati Sugriwa ingkang den rembaktan sanes muhung kawontenaning praja ingkang kateman Pagebluk Mayangkara ingkang awising buga kelawan wastra kathahing Sukerta sakit sampun utusan anenggih Risang Kapiwara swados sawanana ing Karang Kadempel kaya nyidam cempaluk genera ngentosi Risang Duta anggonipun wawan pangandikan muhung kapan baya ingkang dipun rantos Risang Kapiwara prapteng wonten ing praja ing Pancawati Dendha dumrajak lawan tarapan ning kalangiwan aklar pandamun taratinon lera kekonang soram sorotetan padang kasoran pajaring Anoman kaya nyidam cempaluk anggonku ngranti praptamu kake Anoman kaya dene ngenteni sileming palwa gabus tumimbuling watu item temahan ora pantara suwe jeneng sira Kang Prapta kawula inggih duh sinuwun kula ingkang sowan ngabiyantara sungkem kula mugi kunjuk sandhap pepada iya Anoman dadi gambiraning ati tumenggal matura Purwa Madya Wasana kalinggihan kasinggihan duh sinuwun kasembadan kula sowan wonten ngarsaning Kyai Semar Badra Naya matur napa ingkang dumados wonten ing Praja Pancawati Dendha Purwa Madya Wasana mboten karempit nanging ing ngriku mboten piyambakan kula wonten ingkang ugi nunggil sedya arsa mboyongi Kyai Semar Badranaya. Mila temah dados panca bakah sami daredah wonten ing madyaning alun-alun Karang Kadempel. Temah ingkang sami daredah dipun pisah dening Kyai Semar Badranaya. Ing ngriku Kyai Semar Badranaya paring dawuh boten sinten-sinten boten pilih kasih sinten kemawon ingkang saged ngaturaken wujude selaganing rahina kuduping wengi nggih menika awujud sekar boten enjing boten sonten boten dalu ing ngriku Kyai Semar Badranaya kersa kaboyong wonten ing ingkang saged ngaturaken bebana kala wau
karonean kang aglong mayang megar nyinek nyongklang kudanyo den candhet mire mentar toya kresna ing lautan ombaknya anelahi Kakang Narpati Sugriwa kawula nggih wonten dawuh sinuwun Kakang Narpati wis ora karempit apa kang dadi ature Kyai Sikapiwara Anoman kawula nggih kula sampun midhanget piyambak manut katerangane panemune Kakang Narpati Kadiparan nggih langkung widagda langkung wicaksana paduka sinuwun amila kula namung nderek napa ingkang dados kersaning sinuwun ing perkawis menika ya Kakang Narpati ing kalungguhan iki sing tak mangerteni tembang selaganing Rahina kudu ping wengi iki mapan ana ing Kahyangan Suralaya mulai kalungguhan iki Yayi Lesmana Widagda kula wonten dawuh Koko Prabu aja wedi kangelan ya Yayi kalungguhan iki mumpung rikang prayoga daya-daya lebdong ing karya siadi tak tundung swana ing Sang Hyang Jagat Giripati nyuwuna selaganing Rahina kudu ping wengi ya Yayi kalungguhan menawi sampun terwaca dawuh pangandika paduka duh Koko Prabu ing kalenggahan menika kula namung sumedya nindakaken sedaya dawuh pangandika paduka Koko Prabu mila ing kalenggahan menika nyuwun pangestu daya-daya lebda ing karya Yayi Lesmana Widagda duga-duga digawa ngati-ati yuwa kongsi keri Yayi tak sangoni Basuki kawula nggih nyuwun pangestu duh Koko Prabu